cilikane Ramdan gembene iki. Ya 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 ya. Atur para sutresna ingkang kepareng monitor. Kagem bae Mbak Nginang karo ngilo. Sing tak tampa. Jamane semono. Biyen-biyene salawase ra kelingan tak krasa apa pancen sliramu ra krasa sliramu ra krasa ra ketun lakoni ya kepriye Bu Rapsiden enak kendangane nggih buket nggih kaya cilikane Ramdan nggih nggih ben Ramdan zaman urung sunat nggih kaya niki golek kendang nate nyumbang nggih nggih nyumbang nggih ning seniki wis pinter Mas sponsor rumin nggih kaya niki nggih ning bareng wis wawuh sinden tambah pinter tambah gede tangane gedeni tenagane nambahi kaya niku jam sangat terus ya semangatnya ya antusias sing penting aja wawuh karo penajagarku sing jenenge pelong aja ngasih mbok dibulangi sing ora-ora aja ngasih ora mampu iya mbok arep komentar jenengan karo Dedek Galang nggih pokoknya saya lah terus belajar terus nggih Dek nggih pinter nggih aja diulahi si cilik diulahi sinden mboten doyan sing cilik ngulai kaki nasum apa kaki harsoleh nah biola monggo neno ayo nang
Tarik Mas. Ya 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 ya. He ah he ah he ah no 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 no. Yo ya ya ya. Oh ah hey oh